Indra wonten timbalan. Cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipun nirmala pelemertangga jiwa. Dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan Nalagaring apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhal Bathara Indra. Marekaten prayatna semuriris. Marekaten prayitna semuriris seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa ta Tirta Amerta. Tirta Kamandanu omben-omben ning para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Ha pelem mertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae ta, Tru? Ah iya. Menawi tetep mekaten Kakang Ismaya tumulak kula aturi ngrahapi Kakang Semar